Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mbah, ngantuk? Kemutan putu mbah. Aku jawab salami lemes. Mbah, pun pikantuk snack dereng. Ampun lemes-lemes. Nggih, sing jawab salam muga-muga rezekine lancar. Utange enggak lunas. Sing seru sing enom malah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ala hadihin niyah wa ala kulli niyatin salihah wa ijabatil mas'ul liridha ilahi ta'ala wa li syafa'ati rasulillahi sallallahu alaihi wasallam bi barakatillah fi hadal majlis wa bi rahmatillah khususan ala man hadal majlisi wa ala man hadal qaryah. Bundi balik kerto wa khususun ala man hadal qaryah balik kerto. Allahumma ja'al qaryatan balik kerto aminatan mutmainnah ma'muran mubarakan ila yaumil qiyamah bi barakatillah wa bi rahmatillah bi wasilati khususun hadrati masyayikhina masyayikhihim wa ustadina wa ustadihim wa nakhussu khususun ila hadrati wa tumaila hadrati engkang babat desa balik kerto mriki bi barakatillah wa bi rahmatillah. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Sareng bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahilladzi asra bi'abdihi lailan minal masjidil haram ilal masjidil aqsa wa arahu fi sayrihi min ayatil kubra. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa dhurriyyatina wa maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam bil lisani yafqahu qawli wa ahyi qalbi wa nawwirhu binuri ma'rifatika ya Allah. Nun sewu donga bareng-bareng nggih. Kula dherekaken nggih. Rabbi ja'alni muqimas shalah wa min dzurriyyati Rabbana wa taqabbal du'a. Allahumma khtim lana bil iman wal islam wal khair was sa'adah
wa bihusnil khatimah. Amin. Amin ya rabbal alamin. Amma ba'd. Murabbir rahimna wa jasatina wa masyayikhina, para alim, para ulama, warasatul anbiya, para kiai, para sepuh bini sepuh dalam sesepuhan ingkang dipun sepuhaken. Al-akhos panjenenganipun Al-Mukarram Romo Kiai Mas Ruri ingkang tansah sampun kita midhangetaken mauidhah hasanahipun ingkang dipun barokahi dening Allah Subhanahu wa taala. Amin Allahumma. Panjenenganipun Al-Mukarram Bapak Kiai Muhammad Azka, panjenenganipun Al-Mukarram Bapak Kiai Nasihun Amin, ingkang kita dereki ilmu manfaatipun, ingkang kita ajeng-ajeng ziyadah donganipun, ingkang dipun barokahi dening Allah Subhanahu wa taala. Amin Allahumma. Para kiai lintunipun, pengasuh pondok pesantren, majelis taklim madrasah diniyah, Bapak Haji Bu Hajah, Dewan Asatid Asatidah ingkang keluberan ngilmu kadah. Malah nyelempit nang buri ya. Kula batine kaget sing nyenggol bokong nyong siapa. Para Dewan Asatid Asatidah ingkang keluberan ngilmu kadah, nggih Bu nggih. Telaten ngopeni jamaah, telaten ngopeni bocah-bocah, anggenipun li'i'la'i kalimatillah tansah pinaringan istiqomah. Pangemban-pangembating Praja Satriyaning negari, panjenenganipun Bapak Kepala Desa lan sedaya perangkat pejabat ingkang terhormat ingkang insyaallah waget ngemban amanat, waget ngayomi dateng masyarakat. Ketua panitia lan sedaya warga masyarakat Balekerta. Leres nggih? Hah? Oh, Balekerta. Bu. Dalem. Oh, Bundisan Balekerta. Teng mriki Balekerta, nek pindah Banjar dadi Balekerta. Nggih Bu nggih. Mboten napa-napa nggih Bu. Nggih, maksude sing penting mudeng nggih. Sebentar, dene iki panggunge yik-yik ya. Hah? Aman-aman nggih. Oh, Bu yik-yik nggih. Yik. Oke. Mboten aman-aman. Mboten turene Mbak Kasimah mboten iyik-iyik tapi empuk ngono jare. Nggih, alhamdulillah. Nggih. Ketua panitia lan sedaya warga masyarakat Bundisan Balekerta nggih. Ingkang sampun menyiapkan tempatnya, mengeluarkan hartanya, menyatukan ide dan pikirannya. Nggih napa mboten? Untuk terselenggaranya acara peringatan Isra Mi'raj Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kepada panitia, Allah akan mengganti apa yang sudah jenengan keluarkan dengan yang lebih banyak dan barokah. Allahumma. Yang membahagiakan suasana, menyejukkan hati kita dengan senandung sholawat dan syair religinya, yakni Qasimah, kasidah irama Melayu dari Magelang, yang insyaallah akan selalu diberkahi oleh Allah. Bersama Qasimah kita bersolawat, bersama Qasimah insyaallah kita akan sowan berjumpa baginda Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin Allahumma. Pengen boten? Pengen boten? Ngapa? Oh malah guyu Pengen boten? Ngapa? Oh nggih, pengen sowan Kanjeng. Pengen nggih Bu? Insyaallah nek akeh sholawate diparing kesempatan awake dhewe bakal pikantuk pitulungane Kanjeng Nabi. Mboten mung pikantuk pitulungan tapi bisa sowan dan berjumpa baginda Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin Allahumma. Sedaya tamu undangan ingkang boten waget kula wija-wiji asmanipun Bapak Ibu hadirin hadirat muslimin muslimat ingkang insyaallah dipun mulyakaken dening Allah Subhanahu wa taala dunya sampai ke surga. Alhamdulillahirabbil alamin, kanthi idin lan ridho saking Gusti Dat Kang Maha Kuasa sing wis maringi nikmat akeh ora kira-kira. Awake dhewe didadekake makhluk sing paling mulia. Jajal rika tiru nyong sedela kok. Cobi jenengan tiru kula sedela ya Bu.
Nganggone A oke. Kan nek O is biasa. Nggih mboten? Biasanya jenengan ngendikane mulya, jajal siki kala-kala mulia. Ngoten nggih? Ayo sing kompak, Bu. Didadekake makhluk sing paling diarani menung. Diparingi nikmat akeh ora kiragi. Biyen lair ora nggawa apa-apa. Siki wis duwe werna-wer ning sering lup, sering lakoni do. Paling lakoni do saben din nganti ora kera. Delingaken ora ndrim. Sing sering glendengi tang. Wonge yatek. Ngaku Bu. Bu, ananging sonten niki piyambak saged hadir teng majelis ingkang mul. Ketemu mar'atus sholihah dari Banjarnegara. Dibahagiakan dihibur oleh kasih. Penak temen Bu, nggak muni ngono tok. Moga-moga dadi wasilah awake dhewe punya kondisi yang bahagia. Penuh dengan syukur dosane di ngapu. Benjang kondur tengsur. Allahumma. Penak sih nggak muni ngono tok. Alhamdulillah. Bunga Bu. Seneng Bu. Bahagia Bu. Sholawat ma'assalam. Katur dumateng panutan kita. Nabiullah Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi ingkang kita dereki tindak lampahipun, Nabi ingkang kita ajeng-ajeng syafaatul uzmahipun benjang wonten ing yaumul qiyamah. Insyaallah awake dhewe golongan umat Kanjeng Nabi ingkang badhe dipun syafaati. Allahumma. Nek ora oleh rahmate Gusti Allah, ora oleh pangapurane Allah, ora oleh syafaate Kanjeng Nabi, awake dhewe arep ngendelaken apane? Betul? Betul. Ngibadah ora sepiraha, dosa dilakoni saben dina, ning kepengin mlebu surga. Nggih napa mboten? Pantes napa dereng? Pantes dereng. Nggih. Oh Tuhan, kami tak pantas di surga. Kepengen surga ning rasane urung pantes ya Bu. Halo. Juga ngempis suarane ki Mbak Nika. Sebentar. Enggak apa-apa Mbak Nis gini. Bapak urung ketemu kok. Juga tak mampu menahan siksa neraka. Bu, nang surga urung pantes, nang neraka ora wani. Iya ora? Terus kepenake nang endi? Halo halo. Halo. Nang surga urung pantes, nang neraka urung wani. Nggih mboten? Mboten wantun disiksa, akhirnya kepripun solusine? Oh nang tengah-tengah. Oh mboten tengah-tengah. Kabulkan taubat ampuni dosa-dosaku. Are wangi banget. Hanyalah Engkau Maha Pengampun dosa hambamu. Bareng-bareng iktiraf. Ilahi lastumil firdausi a'la.
surga urung pantes. Betul. Nang neraka ora kuat. Solusinya bagaimana? Ngarep-arep rahmati Allah, muga-muga dosa-dosane awake dhewek di ngapura. Amin Allahumma. Sing darep-arep ampunane Gusti, dosane kathah mboten. Dosane kathah mboten. Dosa-dosaku tak terhitung bagai debu. Ya ilahi, terimalah amal taubatku. Sisa umurku berkurang setiap hari. Dosa-dosaku kami memohon Engkau ampuni. Malih. Ilahi las tulil firdausi a'la. Wala kawan ala naril jahimi. Pahalita tatawagad min dunubi. Bu, dosane kathah mboten? Gedhe mboten? Nggih, awake dhewe dosane kathah, ning sak akeh-akeh dosa, sak gedhe-gedhening dosa isih luwih gedhe pangapurane Gusti. Muga-muga awake dhewe termasuk golongan wong-wong sing di ngapura. Allahumma. Bentuk kasih sayang Allah kepada hambanya agar hambanya tidak terputus. Ibarat awake dewek tetap dicancang kali Allah adalah dengan mewajibkan sholat 5 waktu. Teng pundi sholat 5 waktu niki Allah wahyu akan datang Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam melalui peristiwa Isra Mi'raj. Lateng mriki kula mboten badhe nerangaken tentang kisah perjalanan Isra Mi'raj. Nggih, mangke kisah perjalanan singkat mawon, tapi yang saya tekankan di sini adalah sebuah narasi yang melatar belakangi bagaimana sampai Kanjeng Nabi dipanggil oleh Allah, langit kepengin diambah Kanjeng Nabi, bahkan surga sangat bahagia, buruk rindu. Hewan yang di surga rindu kepengin ditumpahi Kanjeng Nabi niki mergane saking sabare baguse akhlake Kanjeng Nabi. Shallallahu alaihi Nabi Muhammad. Bu, Rika urip nang alam donya kiye semene lawase nggih. Kadang bungah, kadang susah. Akeh bungae napa akeh susahe? Wah, akeh susahe. Halo, Bu. Akeh kurange apa akeh luwihe? Luwih ke ponjol-ponjol. Akeh kurange apa akeh punjule? Kurange apa punjule? Bu. Akeh bahagiane napa akeh kecewane? Bahagia. Niki. Awake dhewek diparingi nikmat luar biasa. Ning kadang urip nang donya niki tidak ada yang benar-benar ideal.
setiap orang berjuang dengan cobaane masing-masing. Nah ini kita atur ke. Narasi yang melatar belakangi bagaimana Kanjeng Nabi ditimbali kali Allah kan Isra Mi'raj. Kanjeng Nabi niku lah nembe ditilar seda pamane terus disusul ditilar seda garwane. Nggih napa mboten? Nggih. Pak. Dene bapak-bapak sedek temen ya. Apa zaman wis akhir ya, Bu? Zaman wis akhir jan pedapenane akeh wong wadon timbang wong lanang kok. Nggih mboten, Pak? Halo. Pak. Zaman akhir niku akeh wong lanang, akeh wong wadon tinimbang wong lanang. Nggih mboten? Nek disiapi wong wadon pirang-pirang kados niki kira-kira jenengan kepengin bojo maning apa ora? Nggih, seru banget ya, Bu. Ora lah, guyon. Ora wani jare ora wani. Ora wani, Pak? Wedi, Pak? Oke, pancen Allah ngendika ngoten, fa in khiftum alla ta'dilu fawahidatan. Nek wedi ora bisa adil cukup siji. Baik, dadi nek wedi tunggal mawon. Tapi saya rasa bapak-bapak yang di sekitar kita wedine ora merga, wedi ora bisa adil, ning wedi karo bojone. Iya, loh, dalam rumah tangga niku ana sing diwedeni, ana sing diseremi. Ibarat hutan niku sing marai serem mergane ana macan. Nggih mboten? Lah kira-kira nang daerah Magelang niki, balik kerta mriki, leres nggih? Ah niku sing sering dadi macan niku kira-kira wong lanang napa wong wadon? Jajal sebelah riku, Bu. Sing cok dadi macan wong lanang napa wong wadon? Wong wadon. Nggih, oh Pak, ngeten Pak. Nek sing dadi macane wong wadon berarti Rika pawang macan. Nggih mboten? Nggih, berarti pawange jenengan macan, ya Bu. Mulane ngeten, sak galak-galake macan kudu manut karo pawang. Setuju Pak? Kok ora seru jenengan kaya ora pati setuju? Kayak anak pertanyaan bahwa bojone anak sing ora manut ya barang. Saya ulangi lagi. Sak galak-galake macan kudu manut karo pawang. Setuju Pak? Setuju. Tapi kira-kira anak macan sing ora manut napa mboten Pak? Onten macan ngendi kuwe? Hah? Macan putih? Oh, onten macan sing ora manut jare Bu. Macan pundi, Pak? Oh, jare bapake sing ngangge baju hitam batik niku jare macan Banjarnegara. Yakin nembe nyong dalok namune macan Banjarnegara. Terima kasih, Pak. Nggih Bu nggih. Tapi nyon pangapunten, saumpama macan-macan ana sing ora manut itu diteliti dulu, nggih mboten? Apa pancen macane sing beleng, tapi bisa jadi ana macan ka ora manut, mergane pawange ora ngerti karepe macan. Betul? Tepuk tangan ibu-ibu. Macan dilawan. Bon, kembali ke ngaji kok laptop. Pak, Bon, dewek bebojoan, nggih mboten? Kula ndek bojo, jenengan ndek bojo mboten? Ana sing muni ora ngono barange. Wis muni ora ke wis tau duwe bojo. Nggih Bu nggih. Piyambak niki bebojoan, mboten enten sing sempurna, nggih Bu nggih? Walaupun kadang jenenge bojo ora nana digoleti, lunga diperintah kon, bali mandang wis bali dio. Oh lah kok apal temen jenengan. Nggih mboten? Ora nana digoleti, lunga kon bali nangu madya mei. Tapi wong bojo Pak, angger siji sedak, sing siji ya nelangsa. Iya apa ora?
Iya ora? Lho Kanjeng Nabi niki tumpuk-tumpuk nelangsane, Bu. Nelangsa ditilar seda pamane, nelangsa ditilar seda istrine. Nah niki teng mriki, nggih. Akhirnya Kanjeng Nabi didhawuhi hijrah teng Thaif. 100 kilometer sekang Mekah tekan tanah Thaif, tindak Kanjeng Nabi, tindak niku. Ora nganggo kendaraan mboten. Tindak 100 kilometer. Mpun nate jenengan tindak Thaif, Bu? Dereng nate. Mas, ngemben angger jenengan zaroh tanah suci, haji utawane umroh. Amin, adongakna meneng-meneng amine dadak diperintah kok. Balani ngemben nek jenengan tindak haji lan umroh. Sing muni amin ceru berarti kepengin temenan. Sing wis krungu ora gelem muni amin berarti pancen urung kepengin. Alah telat. Mboten Mbah, estu Mbah mboten wonten telate. Nggih. Insyaallah mangke saged ziarah teng Thaif wonten makame Abdullah bin Abbas, nggih. Nalikane Kanjeng Nabi niku teng Thaif dengan tujuan dakwah biar diterima, tidak mendapatkan tekanan yang dahsyat, tapi sing dipikir teng Kanjeng Nabi ternyata tidak sesuai. Tekan Thaif dakwah 10 dina ora ketampa, dicaci maki, dibenci, nggih napa mboten? Nggih. Niki Kanjeng Nabi sedih luar biasa. Sedih 10 dina tok, Pak. Lah niki sing arep tak aturaken. Ayo awake dhewe nyonto doa indahnya Rasulullah, akhlake Kanjeng Nabi. Wis kelangan paman, ketumpuk maning kelangan garwa, ketumpuk maning hijrah nang Thaif ora ditampa. Kanjeng Nabi medal saking Thaif, istirahat nang kebun kurma. Kanjeng Nabi ndonga. Dongane kaya niki. Mirengaken ya, Bu. Mangke dewek wong ngaji niki kudu tambah ilmu. Wong tambah ilmu kudu tambah apik. Kudu dicontoh, berusaha. Nggih, Bu nggih. Dongane ngoten. Ilahi ilaika asyku dha'fan quwwati wa qillat hillati wa hawani 'alan nas. Ya Allah, yu pok rika nglegakna nyong yo. Wong nyong we minal ngototin wal ngedenin leng dikir muni Allah ngene mbok sing seru ngono. Masa leng muni Allah mengalah. Anta rabbul mustad'afin ya arhamar rahimin. Mantan mending lah bombong. Bu, niki salah satu doa Kanjeng Nabi. Kita bisa contoh dengan sikap bagaimana Kanjeng Nabi menerima berbagai macam tekanan yang bertubi-tubi diterima dengan elegan dan proporsional. Nggih, nggih. Setunggal. Nalikane Kanjeng Nabi di tanah Thaif dakwah, ora mung sedina, ditahan, disabari tekan 10 dina. Niki ora ditampa, Kanjeng Nabi akhirnya minggir keluar dari Thaif. Pelajaran apa sing bisa diambil, Bu? Nek rika ngomongi bojo, anak, keluarga, kakang utawane adi, tangga, kanca, sedulur dielengaken bola bali ning orang gugu, ora dirungokna, malah gela rika alu wong minggir. Nggih? Tapi minggir ampun putus asa. Karena apa? Isi tengkurep, hati masih tertutup. Maka minggirin. Nggih? Lah minggir niki Kanjeng Nabi ndonga, dongane indah ngeten. Ilahi duh Gusti Allah, ilaika asku dha'fan quwwati wa qillat hillati wa hawani 'alan
Duh Allah, kula kalih panjenengan wadul. Napa Bu? Wadul. Kanjeng Nabi niku sedih wadule karo Gusti Allah. Nek jenengan sedih kecewa maka wadullah ning wadule karo Gusti. Aja sembarangan diwaduli. Kadang-kadang sembarangan diwaduli. Saking seringe wadul nganti kancane diwaduli bebeh. Nggih mboten? Lah paling-paling rene arep wadul. Kancane diwaduli ora gelem ngrungokaken malah gale wadul lewat status. Ana apa ora? Wong kecewa wadul lewat status ana apa ora? Lah yang ngerana paedahe wadul lewat status sing diwaduli yang bersangkutan paham. Lah nek ora kan mubazir, ya ora? Contoh Rika kecewa karo wong. Jenengan medal saking dalem, jenengan tindak ketemu karo kancane, nggih, takon, karepan tindak pundi yu? Sing ditakoni malah meneng baen. Ya Bu, sing ditakoni meneng baen. Lan jenengan mangkel alias gelek. Sambat ngoten nyong takon bener-bener apik-apik malah ora dijawab. Ngesuk nyong angger ketemu ora pantakon maning. Niku digawe status. Asing nyimpen nomerin jenengan maca status jenengan kabeh. Nyimpen nomor 500 sing maca wong 500. Akhirnya ada yang bertinyi-tinyi. Iki wong dene gawe status kaya niki sing ditakoni ora semaur si sapa. Nggih mboten? Sing maca status takon-takon si sapa. Mandangana sing ditakoni wong sing mau ora semaur, nggih, jebule malah ora duwe HP. Ya kan salah sasaran. Nggih mboten? Artinya ini pelajaran. Wadul mangga wadul ning wadullah di yang tepat. Nggih mboten? Nggih. Anak uang lagi gelak karo bojone, lagi ngudungan karo bojone, malah curhate karo adine sing urung duwe bojo. Nicokan anak wong kaya niku nggih? Nggih mboten? Lah ya adine angger mudeng malah ngomong-ngomongake. Akhire dadi fitnah. Iya ora? Wadul ning wadul itu di tempat yang tepat dengan siapa? Kanjeng Nabi niku kecewa. Niki wadule karo Gusti. Wadul, nggih. Wadul karo wong kena nggo rembug rasam, kasih solusi, tapi tergantung tiange. Zaman saniki sing modus karo sing tulus akeh sing modus Bu. Nggih mboten? Etok-etoke ngomongi, ya Allah yu melas temen. Nggih mboten? Nggih. Wis tak rewangi. Lah prike maning nyong. Nah, nggih. Nggih. Tapi ternyata mengambil kesempatan dalam kesempitan. Pokoke hati-hati, nggih. Dewek susah, dewek kecewa, kita menderita, wadul karo Gusti. Termasuk nek ora ndek duit. Jadi kan nek ora ndek duit wadul karo sapa? Dalam Bu ora duwe duit. Ana ora duwe duit wadul karo sapa Bu? Oh bojone. Bojone ora duwe duit wadul karo sapa? Siapa sing muni wadul karo BRI? Kau udah ayo betul. Anak wadul karo bojone ora duwe duit, wadul karo sedulure ora disilihi. Timbang beban ngono ke jalan malah. Bu, wadul mboten apa-apa. Karena apa? Ampun mendem masalah. Kita butuh, jangan terlalu berat. Sing ora kuat gledhaken. Nggih napa mboten? Serahkan sama yang lebih kuat. Inggih punika Gusti. Jeung Nabi wadul, nggih. Ilaika asku dhafan quwati. Kula wadul kalih panjenengan saking lemahe kula, kekurangane kula, kurangi kekuatan kula, wahawani 'alan nas. Kula mboten saged ngadepi menungsa Bani Sakif wong sing nang to. Alah muni if ngono ora gelem lan ikan domblong bayang. Bu,
sing nang Thaif. Adek ngeten iki Kanjeng Nabi pripun? Ya Allah, sakniki kula wadul kalian jenengan. Kula teng Thaif boten ditampa. Kula ken melangkah teng pundi malih. Napa kula pindah teng kene tempat sing adoh tapi tetep disengiti. Utawane kula pindah teng kene tempat sing cepak tapi tetep disengiti. Teng pundi mawon kula kok tasih disengiti menungsa. Malam takun ilayya ghadabi, sing penting jenengan kalih kula mboten sengit, saya akan tetap bahagia. Nggih mboten? Sebab angger menungsa niku kan ngomong kan seneng kabeh ora mungkin, Bu. Ana sing seneng, ana sing ora seneng. Nggih mboten? Ana sing cocok, ana sing ora cocok. Nggih mboten? Nggih. Mulane awake dhewe wadule karo Gusti Allah. Nek ana masalah ra cocok, beristirahatlah, nyemingkir sekedap, wadul nang Allah. Lah nalikane Kanjeng Nabi wadul teng Gusti Allah niku, malaikat mireng, ngaras goncang. Nggih. Sampai malaikat ngabari malaikat sing teng Thaif. Malaikat sing jaga gunung Thaif. Dalem, aku Kanjeng Nabi tenggene pinggire jenengan. Ditakoni karepe pripun, aki susah. Malaikat niku nawani Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi, nek jenengan sakit hati karo wong Thaif, nek jenengan lara ati karo wong Thaif, niki kula malaikat sing jaga gunung Thaif niki, jenengan kantun nyuwun mawon. Gunungnya tak bedul. Nggih? Mangke gunungnya tak bedul. Dibedul terus dibroaken. Nggih? Kok guyu napa ta, Bu? Oh, kaget ya Allah. Lah wong gunung no, masa gunung nyi ngono ya ora mungkin. Nggih mboten? Niki. Niku malaikat belani Kanjeng Nabi. Tak balaskan dendam, tak brui wong Bani Thaqif karo gunung niki, bukit niki mengke mati kabeh. Kanjeng Nabi, la malaika fa innahum qaumul la ya'lamun. Tidak malaikat, sesungguhnya wong niku wong golongan wong sing urung ngerti. Nggih, sami Bu, pelajaran yang selanjutnya napa? Nek jenengan te masalah nyemingkirin donga, njaluk karo Gusti, wadul karo Gusti. Nggih, terus nek anak kancane maring, yuk kenang apa? Dinganu wong kae, wis lah tenang bae sampean anteng. Tak atasi ninyong. Nggih mboten? Didukung untuk balas dendam, Kanjeng Nabi mboten purun. Didukung untuk menyakiti, Kanjeng Nabi mboten purun. Jenengan gelak kali sinten mawon, ampun dendam, ayo memaafkan. Nggih mboten? Sebab dunia niki pun jelas, ada yang membangun, ada yang menghancurkan. Niki dunia. Nggih mboten? Awake dhewe jangan jadi orang yang menghancurkan, termasuk jangan menghancurkan diri sendiri. Nggih mboten? Salah satu untuk tidak menghancurkan diri sendiri, maka nek dhewek duwe lara ati karo wong liya, wadulaken karo Gusti Allah, didongaake, aja dendam, aja njaluk rewangi dendam karo kancane, lan ayo maafkan teman-teman kita. Nggih napa mboten? Insyaallah nek wis saged kados niki berarti golongan man ahsana man asahu. Nggih mboten? Niki donya wis kabeh ngoten iki. Ana sing bangun, ana sing ngejur. Nggih mboten? Rumah sakit kau dirikan, orang sakit kau obatkan. Rumah sakit kau dirikan, orang sakit kau obatkan. Orang miskin kau kasihi, anak yatim kau santuni. Orang miskin kau kasihi, anak yatim kau santuni. Tapi peluru kau ledakan, semua jadi berantakan. Tapi peluru kau ledakan, semua jadi berantakan. Bingung untuk memikirnya. Bu, lagu legendaris bareng-bareng ya Bu, nggih.
niki termasuk vokal qasidah riyen niki. Ayo. Perdamaian kasih mah. Oh no. Suarane kula wis enggek-enggek suarane. Nggih Bu nggih. Dadi masuk angin ke malah jare teng burine jare laris ngono. Perpegan jare. Nggih. Nggih. Kemarin itu agak masuk angin, kehujanan juga. Mungkin usia sudah semakin tua nggih. Faktor jatine ala dela-dela nglenggrek, dela-dela nglenggrek bae. Ning muga-muga manfaat. Allahumma. Ngeten nggih Bu nggih. Onten yang menghancurkan, tapi ada yang membangun. Kanjeng Nabi ditawani tanah Taif mau dihancurkan, Kanjeng Nabi boten, biarkan seperti ini. Nanti suatu saat kemudian hari dari keturunan Bani Saqif akan muncul orang-orang yang akan mendakwahkan Islam. Muncullah salah satu sahabat Kanjeng Nabi, asmane sahabat Abu Hurairah. Sinten? Boten napa-napa. Nggih boten. Abu Hurairah niki lahir di tanah Taif. Salah satu perawi hadis Kanjeng Nabi ngriwayataken hadis kathah pada baik karo awake dhewek. Awake dhewek nek ora cocok karo wong tuane, aja nganti ora cocok kuwi diturun-turunake nang anake. Betul. Anak kalane wong tuane urung apik, anake dadi wong apik. Anak kalane wong tuane wis apik, anake baleni. Anak kalane wong tuane urung apik, anake apik. Anak kalane wong tuane apik, anake luwe apik kok muni elek-elek. Nggih mboten? Nggih. Lah mulai napa? Termasuk awake dhewek cintai diri sendiri, jangan pernah merusak apapun tengene awake dhewek. Amale aja dirusak, atine aja dirusak, awake aja dirusak. Sebab napa? Ibnu Hajar Al-Asqalani tenggene kitab Nasaihul Ibad, nggih, tenggene makalah sing nomor 8. Niki Kanjeng Nabi ngendikaaken salah satu hadis sing diriwayataken saking sahabat Abu Hurairah. Ngendikane Kanjeng Nabi ngoten niki. Ayo ditiroaken nggih Pak Bu nggih. Yo. Salasun munjiyatun wa salasun muhlikatun wa salasun darajatun wa salasun kafaratun. Oh, baleni tun. Baleni. Pripun? Hah? Kelalen? Oh niki nembe judule tok wis kelalen. Nggih, ning mengke tak potong melih ben gampang ben ra kedawan. Nggih, cobi. Salatun munjiyatun wa salatun muhlikatun wa salatun kafaratun wa salatun darajatun. Pripun? Nggih. Ana telung perkara sing ndadekake tambah apik, ana telung perkara sing rusak, ana telung perkara sing ngangkat derajat, ana telung perkara sing dadi kifarat. Lah niki hubungan banyak orang yang saat ini merusak diri sendiri, akan saya sampaikan yang 3 perkara merusak diri sendiri agar kita lebih waspada dan hati-hati. Oke? Oke? Go. Amal muhlikatu. Anapun telung perkara sing rusak menungsa ya kue. Ini kan datang guyu bareng mau nggak nirokaken kaya. Enggak. Setunggal fasyahun sadidun uang sing pelit banget. Nggih, Kang siji-siji ya Bu. Sing bisa ngrusak awake dhewek niki satu wong sing pelit
banget. Apa maning kanggo wong liya, nggo awake dhewek be pelit. Wonten mboten? Wonten Bu. Awake remek, abendina maring alas. Mangkat esok bali sore. Luhur kadang ora bali. Asar egen nang alas. Membak rep beke bali. Bengi egen nglembur. Nang alas tok nganti rupane kaya ganengan. Ngrumati tanduran, dirumat apik tandurane tokul, uwoh panen, didol nang pasar, payune larang. Tes adol panenan, garep tuku klambi, garep jajan be eman-eman. Ana ora? Ana ya Bu? Nggih mboten? Dalile kaya kiye? Lah madang omah bae, ora mangan nang pasar ora nang omah, pada wareg. Nggih mboten? Pada wareg ngomah bae lah, duwite kumpul-kumpulna nggo tuku sapi. Rika ngomong sawahnya ngomong sapi. Sawahe wis dirumat esuk tekan sore ora rampung kok. Nggih mboten? Nggih. Esok tekan sore mangkat maring sawah, duit kumpul-kumpul nanggo tuku sapi, awan tekan sore ngrumati sawah, bengi ngopeni sapi. Nggih mboten? Sapine dilus-elus, kotor ditusi, nganti ganteng sapine karo wonge. Bu, disikati disabuni, nggih mboten Bu? Nggih, panggonane dirsi luar biasa. Ya tanggung jawab karo napa niki? Kewan sing dituku. Nggih mboten? Nggih. Sapine manak dadi pirang-pirang. Duit akeh kon zakat ora gelem. Mandang gelem zakat setahun sepisan zakat fitrah. Bemele kali dahar tukune beras regane 15.000 sing nggo bayar zakat beras jatah. Ana ora? Lah kok ana komplit temen ya? Bu, itu. Padahal zakat ki ngresiki awak, nggih mboten? Untuk diri kita berikan yang terbaik. Maning apa maning tekan gone anak? Duwe anak kudune dingakekoi. Wong sedekah ngakekah, sedekah kurban, kudune wedhuse sing gedhi. Duwe wedhus pirang-pirang, garepan ngakekah nggo anake sing disembelihaken wedhus sing mandan cempe. Apa le teman-teman Bu? Padahal mati ora digawa. Iya ora? Pelit ya pelit, tapi aja banget-banget nggo awake dhewek ora gelem ya Bu. Duwe duit wis mampu kaji ora gelem daftar kaji. Dijai umroh ora gelem umroh, bandane klumpuk-klumpukaken sawahe pirang-pirang. Nggih mboten? Nggih. Terus napa? Kewane pirang-pirang. Nggih, panenane pirang-pirang. Tinggal mati nggo gawe rebutan. Nggih mboten? Nggih. Ninggali anak warisan, silakan warisi anak warisan sing akeh, tapi aja ngapengaken kewajibane dhewek. Dhewek kudu bahagia Bu, remek jeh. Nyambut gawe bendina, kepengen mangan, pengen tuku panganan enak, tuku. Nggih mboten? Kepengen kelambi, tuku. Kepengen gelang, pengen kalung, pengen pet motor, pengen bojo. Bu, nggih mboten? Berikan nang awake dhewe hadiah terbaiknya. Nggih, sebagai bentuk rasa syukur awake dhewe diparingi sehat tayang nyambut gawe.
Ngati-hati, yang hati-hati. Ning pelit aja kepeliten, kotet aja kekutiten, pelit kotet bededet niki nyiksa awake dhewe. Nggih mboten? Ngerusak, bahkan ngerusak amal, Bu. Nggih mboten? Ana wong garepan kepengin pengajian urunan. Ya jajal takon panitia sih, panitia li urunan ya. Urunan boten panitia. Warga putih mriki. Bundisan. Warga Bundisan kiye garepan rajaban urunan bora. Urunan boten. Urunan, nggo ngapa bae? Nggo kasima, terus nggo punyai. Terus nggo teratak, terus sound system, terus snack, nggih mboten? Urunan. Ditarik urunan nggih ampun angel-angel. Nggih, kanggo pengajian apa, Bu? Oh panitia ke niate nganakake pengajian Isra Mi'raj Kanjeng. Nggo pengajian. Berapapun yang jenengan keluarkan akan jadi jariah. Allahumma. Nggo gawe nyewa tratak ya ben pengunjunge ora kepanasan. Nggo gawe nyewa sound system kene sing mburi-mburi krungu ngaji. Nggih mboten? Nggo gawe kasima ya ben awake dhewek bahagia. Oleh barokah sholawat pambarang. Nggih mboten? Nggih. Nggo gawe nyong ngarep ngomong isin. Nggih Bu nggih. Lah moga-moga nyong sing diparingi rezeki karo Gusti Allah, rezekine kula niku dititipaken Gusti Allah ling nitipaken teng kula rezekine lewat wong pirang-pirang. Rezeki urunan. Ya, muga-muga nyong bisa nasarupaken teng dalane Gusti Allah nggih. Ngopeni bocah ya Bu. Ditelepon Bu beras telas. Petane nyong tuku wingi long 6 kandi urung ana sewulan dening wis enteng padahal nyong ale madang nunut nanggone wong pirang-pirang. Lah wonten lare-lare ya Bu. Nggih mboten? Nggih. Lare-lare tegene kula niku bayar syariah sak wulan niku 50.000. 100.000 nggo tuku sayur. Beras bumbu wis wonten jatahe. Nggih Bu nggih? Nggih. Dijatah. Kula bagian tuku berase, bagian tuku bumbune. Mboten kula urunan. Nggih mboten? Urunane wong pirang-pirang, nyong kan mung pralon. Nyong kan mung dalan, nggih mboten? Nggih. Mulane kadang-kadang kula dhewek kae Bu 500 tuku mobil paha urunan. Mangkat umroh ya urunan. Tuku klambi ya. Ya Allah. Capek-cap urunan. Tapi angger sing gunakaken wong ngerti syariat, tuku klambi nggo nutup aurat, nggih mboten? Sing urunan milu tanpa ganjaran, guys. Allahumma. Tuku kendaraan nggo gawe pengajian, sing urunan milu tanpa ganjaran. Mulane sing akeh bae. Moga-moga berkah. Allahumma. Pun. Ampun pelit banget nggih. Sing nomor loro. Nggih, nomor loro. Nggih. Wahawa. Wis ora patiya dening Rika. Wahawa muttabangun. Hawa nafsune ditotake ora manut syariate. De nafsu mboten Bu. Non sewu Pak, de nafsu mboten Pak. Gadah. Rika nek nyawang wong wadon ayu seneng mboten Pak? Normal Bu, waras. Angger ana wong lanang nyawang wong wadon ayu ora seneng mempere kelilipen. Nggih mboten? Apa maning sing ora patiya kiai wong bojone nyong sing kiai be nyawang ayu seneng kok. Nggih Bu nggih. Nyawang wong wadon ayu seneng nggih mboten? Loh, itu nafsu. Nek menungsa ora duwe nafsu dunia ndak akan indah. Bisane ana masjid dicat ijo mergane ana nafsune. Nggih mboten?
Enggak ki nek dicat ijo kayaknya apik jah. Ngemben oh dicat apa maning? Ya ora Bu. Keindahan itu nafsu Bu. Ning awake dhewe niku diparingin Allah mulia. Duwe nafsu ning datur karo syariat. Aja dituruti terus, manut karo syariat. Bapak-bapak presa wong wadon ayu seneng. Nek wis seneng kepengin nyepak, nek wis nyepak kepengin dem. Ya ora Pak. Ya ora. Nggih, oleh ora? Pak, seneng wong wadon, kepengin nyepak, nek wis nyepak kepengin demek, oleh ora? Oleh. Oleh syarate nek wis dinikah. Nggih mboten? Nek orang nikah jangan pegang dulu. Nggih mboten? Jangan cium. Nggih mboten? Karena baru saja. Jebule penyanyi kafe yakin. Yakin penyanyi kafe. Bisa dicoba yuk. Mau pegang soal. Jebule penyanyi kafe. Tabui Mbak, kene Mbak Nizam. Mbak Reni, ayo jajal dikendangi. Bu jajal. Mau pegang soal. Mau cium soal. Tapi aku mau tahu dulu apa maksud jangan karena baru saja aku belum tahu siapa aku belum di mana rumahmu. Ya Allah, jebule penyanyi kafe. Akhirnya muni lanjut. Pak, Bu, iki malah ibu-ibu muni lanjut ngono. Riyen Bu nyong nang kene kon ngaji apa kon nyanyi? Say. Bu, malah jare kon nyanyi ngono ki. Halo. Boleh pegang tapi kalau sudah akad nikah. Dadi hawa nafsuke dituruti tapi ana aturane. Betul. Menungsa beda karo kewan. Menungsa seneng kedek. Menungsa seneng wong lanang seneng wong wadon pengen demek niki kudu nikah. Nggih mboten? Dinikah, dijaga karo Gusti. Beda karo wedhus, Bu. Wedhus mono ora mawan nikah. Ana wedhus bandotan, ngerti wedhus wadon, sak nggon-nggon celingkrik boleh. Wedhus. Nggih mboten? Nggih. Bahkan nuwun sewu, Bu. Ana wong tuku wedhus. Wedhus wadon ning urung duwe bandotan. Ben wedhuse hamil, diselehna bandotane tanggane. Oleh ora? Oleh angger wedhus. Riko Mbak. Wong bocah ya kayak kuwi ya. Didonas titik ngono. Tekan apa Miki? Lho. Jebule nyimak. Bu, ana wong duwe wedhus wadon, kepengin duwe anak kurang duwe bandotan, bisa diselena bandotane tanggane wedhus nyele bandotan oleh, ning nek menungsa ora oleh, Bu. Nggih mboten? Engko lanang ngomong, "Ya Allah, nyong jane kepengin duwe anak, anake ngemben dadi lurah, nyong arep nyele Pak Lurah rong bengi." Bu, ala ben nyong anake dadi kiai, nyong arep nyele Pak Kiai lah. Nyele seminggu. Bu, ndak boleh menungsa. Nek wedhus oleh, nggih mboten? Wedhus bandotan seneng karo wedhus sapa wae, nang ngendi wae celingkrik boleh. Tapi nek menungsa ora sembarangan. Tapi nyon ngapunten, Bu, angger ana menungsa nuruti hawa nafsu, ora manut karo syariat, ana wong wadon sapa bae dicelingkriki, berarti ora beda karo
Seru teman. Bu, nafsu mari kita turuti ning sing manut karo aturan. Nggih mboten? Wes, Bu. Nah, nek wong wadon ki nek wong lanang godane paling hebat ya wong wadon. Nggih mboten? Nek wong wadon benten melih godane. Halo. Jenengan wis duwe kodhong 20 gen kepengin tuku maning. Oh, berarti pada. Jenengan wis duwe kulkas 1 pintu ya igen kepengin sing 2 pintu ngono. Pengen ora? Pengen. Pengen, Bu. Nggih mboten? Bu. Jenengan pun duwe pit motor siji, anake 3 kepengin tuku pit motor maning ora? Pengen. Itu nafsu, ndak apa-apa. Dituruti tapi jangan ngeten nggih? Nek pun nafsune dituruti terus maka akan muncul penyakit yang ketiga. Ini yang terakhir. Ngaten nggih? Muncul penyakit yang ketiga. Sing nomor 3. Nggih. Niki tirakan bareng-bareng. Nggih. I'jabul mar'i binafsihi. Ngerasa ngegungaken awake dewek. Gremes. Oh gremes. Allahumma ja'al shaibana. Allahumma ja'al shaibana fi Allah. Ben. Sekedap meleo nggih. I'jabul mar'i binafsihi, merasa bahwa kita itu segalanya serba bisa sampai meremehkan orang lain. Niku ampun nggih. Ane awake dhewek saged niku mergane fadhail saking Allah. Hada min fadli Rabbi, niki peparinge Gusti Allah. Nah niki sing sakniki akeh pada kenang penyakit ujub niku para wanita-wanita. Nggih mboten? Wanita-wanita yang sudah merasa dirinya sudah bisa sampai kadang-kadang meminimalisirkan fungsi dari suami. Bu, sing wajib nafkahi wong lanang apa wong wadon? Wong lanang. Nggih. Nek wong wadon nyambut gawe kadang-kadang sing tuku beras sing lanang apa wong wadon? Halo. Ning awake dhewe ampun ngantos ujub. Jangan merasa dhewe seakan-akan kalau tidak ada kita tidak akan mungkin berjalan. Jangan pernah seperti itu, oke? Penyakit telu niki bisa menghancurkan diri sendiri. Penyakit telu niki saged ndadekaken awake dhewe rugi donyane, rugi akhirate. Solusine agar penyakit niki mari salat 5 waktu. Waru doyong nang pinggir. Golongan wong sing sombong yen salate ora dilah. Diperintah salat semayane mangke pirang-pirang alesane. Allahumma barik lana firo wa sya'bana wa balighna Roma wa firlana dunubana wa silma qasiyana. Allahumma barik lana fi rojaba wa sya'bana wa balighna Roma wa firlana dunubana
berkah. Amin Allahumma. Terima kasih Bu Anit, Kasima, luar biasa. Nggih, niki juga musik yang legend nggih, dari dulu sampai yang akan datang akan tetap berkah. Amin Allahumma. Dari dulu sampai yang akan datang akan tetap ngeremboko. Amin Allahumma. Ngeten mawon, selepat yen agung ing papunten. Doanipun oh sekalian. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad sayyidil awwalin wal akhirin wa sallim radhiyallahu tabaraka an kulli sahabati rasulillah ajma'in. Alhamdulillahi rabbil alamin hamdan katsiran tayyiban mubarakan fi ala kulli hal hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. Ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa 'azimi sultanik. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina ya maulana innaka antat tawwabur rahim. Allahumma ighfir lana wa liwalidina warhamhum kama rabbawna shighara wa limasyayikhina wa limuallimina wa liustadina wa litalamidana wa liman ala dil majlisi wa liman ala dil qaryah balikerta wa li jami'il mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat. Allahumma jamilna bil afiyah was salamah wa haqiqna bit taqwa wal istiqamah wa 'inna min mujibatin nadamah wa akhtim lana bi husnil khatimah. Allahumma hdina fi man hadait wa 'afina fi man 'afait wa tawallana fi man tawallait wa barik lana fi ma a'tait wa qina bi rahmatika syarra ma qadait. Allahumma inna nas'aluka salamatan fid dinina wa 'afiyatan fil jasadina wa ziyadatan fi 'ilmina wa barakatan fi rizqina wa taubatan qabla al mautina wa rahmatan 'inda al maut wa maghfiratan ba'da al maut. Allahumma hawwin 'alaina fi syakaratil maut wan najata minan nar wal 'afwa 'inda al hisab. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina 'adzaban nar wa adkhilnal jannata ma'al abrar ya aziz ya ghaffar ya rabbal alamin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun 'alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Akhirul qawli hadza astaghfirullahal azim. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.